Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para pemirsa. Kula nindakaken Kafia Marunisa badhe ngaturaken pawartos ingkang kasebar ing pelosok negeri ugi mancanegara. Ing dinten Senin tanggal 6 Februari 2023 wonten lindhu ingkang gadhah kakiyatan 7,8 ing skala liter wonten ing negari Turki lan Suriah. BMKG njlentrehake kedadian punika amargi tumbukan lempeng Anatolia lan lempeng Arab. Lindhu ingkang kaping sapisan kedadian ing wayah jam 4:17 wedal ingkang menika. Lan dipun susul lindhu ingkang kaping kalih 9 jam salajengipun kanthi kakiyatan 7,5 skala liter. Pamarentah Turki ngabaraken bilih 1.718 omah lan gedung ingkang ambruk lantasé saged nambah ing wedal ing ajeng. Ingkang sampun tilar donya sakmenika sampun dumagi 24.000 tiyang lantasé saged nambah malih. Monggo sami ndongaaken mugi-mugi ingkang nandhang duka tansah pinaringan kekuatan lan ketabahan saking ngarsanipun Gusti Allah Tuhan ingkang Maha Agung. Amin ya rabbal alamin. Mekaten pawartos saking kula, mugi-mugi dadosaken informasi ingkang migunani. Matur nuwun kawigatosanipun lan sugeng enjang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.